Ya wis saiki penake apa ra penake apa? Ayo wis. Ra penake tugase kakean. Ra penake. Masuk apa ora? Iya. Wis, guru sing paling sering ngekeki tugas kakean sapa jenenge? Mboten kula cetake. Wedi dikurangi nilaimu. Apa-apa? Ra ri ra ri ra ri ra. Ra ri ra ri ra ri ra. Ra ri ra ri ra ri ra ri ra. Ra ri ra ri ra ri ra. Tombo ati iku limo perkarane. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Terus kaping telu wong kang soleh kumpulono. Iki dekne mbayangno karo nyupir bego iki. Ayo terus ora apa-apa. Oke, sekarang berikutnya maaf. Halo. Kita loh yang punya. Kita loh yang punya. Harusnya strata pendidikan kita itu hebat. Kalau tadi saya sampaikan Jepang, Israel, Jepang, Amerika, Jerman, itu strata pendidikannya juga keren-keren. Bahkan India saja itu setiap 1 juta penduduknya doktornya S3-nya udah di atas 5.000. Lah kita masih di bawah 100. Kita miskin doktor. Tapi nggak usah berkecil hati, walaupun Indonesia miskin doktor, tapi kaya akan hal yang tidak dimiliki oleh negara sehebat apapun. Apa? Kita itu kaya dukun. Mulai dukun bancik sampai dukun cabul. Halo? Halo? Ya Allah. Coba toh. Kita itu punya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Itu tentang kebersihan, tentang kesucian. Kita punya an-nadhafatu minal iman. Tapi maaf ya, tempat-tempat di kita itu kok banyak yang kemproh, banyak yang koproh, banyak yang songkroh. Justru kota terbersih di dunia ini kok malah Singapura, Tokyo, yang itu bukan kotanya umat Islam. Maaf banget ya, tempat ibadah kita masjid itu suka seringkali memprihatinkan kondisinya. Sawang tok kotor. Coba sampean masuk misalnya ya, gereja, pura, wihara, kelenteng itu bersih-bersih, wangi-wangi baunya. Lah masjid, coba nanti malam ke masjidmu ya. Kadang ono telek cecek itu nggak dibersihin, nggak disuceni, malah dibundiri kapur ya, wer. Sama dikasih tulisan awas telek ngono tok. Apalagi kalau masuk ke kamar mandinya, masya Allah, pesinge 27 derajat. Padha karo fadilah sholat jamaah. Lu ngono ku ana tulisane an-nadzafatu minal. Coba. Harusnya kita dong yang paling rapi. Maaf. Kita punya ar-rasyi wal murtasyi finnar, yang nyuap dan yang disuap sama-sama neraka. Tapi coba, korupsi kok masih merajalela. Negara yang paling aman dari koruptor, paling bebas korupsi itu Tiongkok, Republik Cina. Padahal itu negara komunis. Kenapa? Karena koruptor disiapkan peti mati, berani korupsi, berani mati. Kono malahan sing mraktekne. Asariku wasariqatu faqtu aydiyahuma. Malik potong tangane. Tapi namanya pencurian di kita itu kok masih merajalela. Maaf. Negara yang paling aman dari kriminal itu justru Belanda. Belanda itu banyak penjara yang kosong tidak berpenghuni. Nek Indonesia banyak penjara yang overload. Gak kamot. Embuh. Muga-muga paham. Maka ini tugas kalian sebagai generasi muda. Kalian harus membekali diri dengan tiga ilmu. Berapa? Tolong diperhatikan ya, ini penting. Satu, ilmu dini atau ilmu agami. Dua, ilmu profesi. Tiga, ilmu kreasi. Ini pas. Jadi sampean sekolah di SMK Kesuma ini pas. Tepuk tangan untuk SMK Kesuma. Top, keren. Saya begitu datang itu lihat seragamnya aja udah wah, keren-keren, keren-keren. Apalagi yang siswinya cantik-cantik, masya Allah, keren. Dan berjilbab semua, berjilbab semua. Ini SMK tapi auranya aura pesantren. Masya Allah luar biasa. Itu yang putri, tapi yang sini kok jemburis-jemburis ya. Kakak bro, kak, kalian juga keren, top, kalian juga top, masya Allah, masya Allah. Loh, ini aura pesantren. Tadi saya didampingi sama guru agamanya. Ini terus khataman Al-Quran. Tadi ada pokoknya spiritualnya, pendidikan agamanya juga ditekankan. Ya wajar sih, pati nggone wali, wali murid. Loh bukan, waliullah juga banyak di daerah Pati gitu loh. Dan makanya jadi Kapolsek di sini harus hati-hati. Hati-hati, ojo aneh-aneh. Sandan ramile hati-hati. Ada aneh-aneh iso protol brengose. Hati-hati dan bener dan saya kalau ngaji di Pati tawasul dulu, Fatihah dulu sama wali-wali. Iya, kepengen manfaat, kepengen barokah. Bener. Wali medeni. Mulane lek presiden ora wani mara wali, mara Pati kene. Ora oleh, ilah-ilah lak ngono to. Pati, Kediri, Bojonegoro. Kowe ora ngandel tak gasak pisan. Lho, ndak ada ceritanya. Presiden ke Pati, ke Kediri, ke Bojonegoro, gak kira wani. Pretel. Kandhani kok. Lho, makane yo capres-capres kan lek pengen petok aku ora ning omahku. Ora wani, aku sing ngalah. Lek mara Bojonegoro, ora dadi. Lho diomongi kok. Pati ki yang ngono kuwi. Kandhane kok. Wis ora ngandel ya wis. Mulane hati-hati, guru-guru barang ngono ki kudu hati-hati. Mulangno Pati. Iso-iso ketekan Pati kowe. Jenenge Pati ora urip kok. Masya Allah. Pertama ilmu dini atau ilmu agami, kedua ilmu profesi, ketiga ilmu kreasi. Tolong perhatikan, ilmu dini, ilmu agami didapat melalui ngaji, pelajaran-pelajaran agama. Ilmu profesi didapat melalui sekolah. Ilmu kreasi, realita kehidupan, praktek. Oke, ilmu dini mengantarkan orang menjadi takwa. Ilmu profesi mendidik orang menjadi cerdas. Ilmu kreasi mengantar orang menjadi kreatif dan produktif. Allahumma sholli ala Muhammad. Tolong perhatikan, ilmu dini mengolah rasa, ilmu kreasi mengolah rasio, ilmu profesi mengolah rasio, ilmu kreasi mengolah raga. Jadi yo bisa olah raga, olah rasa, olah rasio. Wes ngene ae pokoke intine. Ilmu dini agami mengantarkan orang menjadi takwa, ilmu profesi mengantarkan orang menjadi cerdas, ilmu kreasi mengantarkan orang menjadi terampil. Pokoknya kalian itu dididik agar menjadi takwa, cerdas, terampil, sensitif, kreatif, produktif, inspiratif, inovatif, imajinatif. Mbah ra digatekne kok. Ngene iki aku ngarange suwe lho padahal ngene iki. Mikir rumangsamu ora mikir. Ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar. Atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Ngerti, pinter, prigel. Sregep zikir, pinter mikir, gelem nyopir, gelem malir, gelem dangir, lek duwe musuh wani melintir. Ngono. Mampu menghadapi masalah moralitas, kreativitas sekaligus kriminalitas. Gini, ilmu hati nanti kalian bisa bekerja pakai hati. Ilmu profesi nanti kalian bisa bekerja pakai otak. Ilmu kreasi kalian bisa bekerja pakai otot. Kerja pakai otot namanya kerja keras. Kerja pakai otak namanya kerja cerdas. Kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Lah, orang itu kalau kerjanya hanya pakai otot, kerja keras, hasilnya cuma pas. Tapi kalau mau kerja pakai otak, kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi kerja pakai hati, kerja ikhlas, hasilnya tak terbatas. No. Angel gawe kata-kata ngene iki. Gurumu ora ngira iso. Angel. Nek iso ya tiru aku. Loh. Orang itu kalau kerjanya hanya pakai otot namanya kerja keras, hasilnya pas. Ya nggak beda dengan maaf binatang. Binatang itu kerja pakai otot, maka hasilnya pas. Sapi kuda, aku ngomong sapi kuda karo ndangak ya, takut ada tersinggung. Apalagi saya ngomong sapi kuda karo nyawang merono. Misalnya sapi kuda kambing, mesti tersinggung kono. Makanya ya harus sambil melihat ke atas. Sapi, kuda, kambing. Kalau gini kan nggak ada yang tersinggung. Lah misalnya aku gini, sapi, kuda, kambing. Apalagi sambil sapi, kuda, kambing, wah malah banyak yang tersinggung. Nah ini metodenya orang ngomong itu harus hati-hati gitu ya. Hah, ada yang mbek di belakang ternyata. Sapi, kuda, kambing. Nah kalau ke atas kan aman. Nah itu kerjanya pakai otot, dia hanya kerja keras, hasilnya pas. Sapi misalnya, bajak di sawah, suruh bajak di sawah, emang dia kerjanya cuma pakai otot, kerja keras, hasilnya pas, ya 100.000, 200.000, nggak bisa lebih. Kuda narik dokar, dia kerjanya pakai otot, kerja keras, hasilnya pas, ya 100.000, 200.000, nggak bakalan lebih. Coba kalau mau kerja cerdas pakai otak, kerja profesi, oh hasilnya lebih luas. Contoh, dokter, itu kan profesi. Profesi, maaf, halo, bandingin toh, yang kerja keras ngangkat batu besar-besar, batu gunung ini loh, hasilnya paling pas. Dia kerja otot, kerja keras, paling dapatnya 100.000, 200.000 seharian itu. Tapi yang kerja cerdas profesi dokter ngangkat batu kecil dapatnya 200 juta, kan yang diangkat batu ginjal. Ini ya tuh. Loh yang kerja keras, sorry, tidak bermaksud membanding-bandingkan. Sama-sama. Dokter kan tukang cubles. Bandingno karo sing kerja keras tukang cubles, tukang ngebor sumur. Wih, suntike gedine ra karuan. Gabote meteng-meteng melet-melet, nggone panas awake gambul lemah kotor ra karo-karuan. Sing dicubles alot. Ge brus. Pengatusan kadang urung nyumber banyune ngono kuwi. Nganti tekan surup. Entuke ya 200.000, 300.000. Nek dokter, cublese cilik, gawanane enteng, nggone adem, resik, ambune wangi, ha sing dicubles empuk. Albokong. Kena diulek-ulek nggo dolanan bareng. Lah sekali nyubles cus, enggak ditawar, enggak ada ceritanya dokter ditawar itu enggak ada. Pinten Pak Dokter? 600.000, mboten saged kirang, Pak. Masa mboten angsal kirang, Pak? Wis to sak mbletate dibayar. Ya karena kerja cerdas. Paham? Paham? Ngono. Ya petentengan gawe otot ya. Kerja keras iku. Ya oleh 100.000, 200.000, ngepas-ngepas. Lah nek kerja profesi, Masya Allah kerja cerdas. Lungguh sak jam nyekeli mik ambek ngoceh ngono ae wis. Gajimu 5 tahun. Ajur ya wis kok. Ya Allah. Loh, aku ini ngasih motivasi adik-adik iki lho supaya sampean niku jangan hanya mengandalkan otot, jangan hanya mengandalkan kerja keras, harus kerja cerdas. Apalagi kerja pakai hati namanya kerja ikhlas, hasilnya tak terbatas. Contoh kiai. Sampeyan tau roh kiai kerja keras, jibrat oli kaya sampean ngono. Enek kiai gelek bekicot bareng ngono. Gelek rosokan, petentengan kerja keras. Ndak ono. Nggak ono, tapi delok hasilnya tak terbatas. Rumahnya bagus, kendaraannya bagus, istrinya. Sopo ngomong banyak mau? Deh. Coba saiki. Kerjanya kerja ikhlas, duitnya akeh. Uang salaman ngamplopi. Mulane aku mau salaman karo gurumu soalnya gak enek sing ngamplopi. Tiwas ketekuk kesleo tanganku. Moh. Ndak guyon bercanda iki. Bercanda. Ndak, saya bermaksud menyampaikan kepada adik-adik betapa nanti kalian harus bisa memadukan. Ya kerja keras, ya kerja cerdas, ya kerja ikhlas. Tiga-tiganya dilakukan secara terpadu. Itu baru keren. Itu loh. Lah itu modalnya ya itu tadi, ya ilmu dini, ilmu profesi dan ilmu kreasi. Kalau kalian pengen jadi orang-orang keren, dah jam 4:45. Leh, bapak ibunya kan belum sholat jamaah, belum sholat asar. Dan nanti kalau nggak sholat asar terus gimana nasibnya? Apa? Sarung. Ayo siapa yang pengen dapat sarung coba? Ya kamu yang gendut, nggak apa-apa. Ayo. Ayo mic, aku minta mic satu mic. Coba. Ayo. Kasih mic, Ayo cek dulu Mas. Ah. Cek lo. Ah. Gua ya cek lo. Gini loh kalau ngecek itu 1 2. Ayo. 1 2. Ada aku, ada dia. Ayo toh. Nah. Ada aku, ada dia. Iya. Namanya siapa? Ahmad Fahmi Rizik. Ahmad Fahmi Rizik. Rizik, ya alamat. Desa Cebolek Kidul. Oh, Cebolek Kidul. Kelas berapa? Kelas 11. Jurusan apa? TSM. Singkatannya? Teknik sepeda motor. Oh, berarti nanti cita-citanya? Lah, ayo toh. Pabrik motor. Oh, tepuk tangan. Top, iki tak pancing iki. Karepku cita-citane pengen dadi servis ngono. Pabrik motor ngono, top keren. Aja sampai tukang nyolongi sepeda motor. Engko mempelajari kunci-kuncine, kunci T, kunci apa ngono iku ndan iki. Cita-citane pabrik motor. Top. Top. Potongan tapi dadi bos potongan. Halo. Hai. Kenapa Fahmi? Panggilannya Fahmi? Nggih. Kenapa milih sekolah di SMK Kesuma ini? Kok nggak ke sekolah yang lain? Pilihannya kok ke SMK Kesuma, kenapa? Cerak saking griya. 1 cerak saking griya, 2 ning sekolah negeri ora ketompo. Menjawabnya kesuwen gitu loh. Nanti kalau udah lulus rencananya lanjut kemana? Kerja. Oh langsung kerja? Iya. Nggak pengen kuliah? Nggak. Kenapa nggak pengen kuliah? Ora enak, mboten. Oh kuliah ku ora enak. Nggih. Ra enake piye? Pikirane mumet. Mulane. Lho ngono kok pengen duwe pabrik motor. Kerja maksudnya. Lah iya, oh kerja di pabrik motor. Iya. Masya Allah. Ya padha wae tukang masang sekrup, tukang masang baut. Tak pikir bos pabrik motor. Cita-cita kok rendah men. Kok terima kerja ning gone pabrik. Ya pokoknya maksudnya ki, ya bukan berarti saya mengatakan jelek, ndak lo ya. Awalnya seperti itu, tapi lama-lama nanti ya kudu iso duwe bisnis, wirausaha. Ngono lho, Fahmi. Yang ngono ku ya SDM-e kudu tambah, kuliah. Terus rencanane kepengin kerja apa? Kerja sing kepenak. Lah ya kerja sing kepenak kuwi kerja apa njajali? Super bego. Bayarane akeh. Sopir bego bayarane akeh. Kok lek begone macet wis kowe wae sing gelundung ngene kok. Karowan kok. Fahmi top, Fahmi Masya Allah. Fahmi. Nggih. Gimana rasane sekolah nang nggone SMK Kesuma? Nggih wonten penake nggih boten. Wes saiki penake apa ra penake apa? Ayo wes. Ra penake tugase kakean. Ra penake. Masuk apa ora? Iya. Wes, guru sing paling sering ngekeki tugas kakean sapa jenenge? Mboten kula cetake. Wedi dikurangi nilaimu. Nggih pripun, tiyang emosinan. Lho, ya kuwi tandane Fahmi wis kokean ngekeki tugas emosinan. Mau kan wis tak terangno to, ana guru emosinan ngamukan tandane guru. Penggaweane ngekeki tugas ketara ora disip. Tenang tak rewangi ya, tak rewangi. Oke. Terus penake apa? Niku mau gak penake kakean tugas, ora penake. Ra penake kakean tugas, penake. Penake nggih pripun? Rencange nggih kathah. Heeh, terus bisa diajak bolos bersama ngono? Mboten. Terus? Nggih pripun? Fahmi guys, Masya Allah. Oke, sampun, ndak apa-apa. Saman biasanya nek berangkat ke sekolah bareng sama siapa biasanya? Kata? Sama teman. Banyak, satu kampungnya sampean sing sekolah di sini banyak. Alhamdulillah kathah. Sekarang terakhir, promosikan SMK Kesuma. Ayo. Ayo. Ayo, piye leh promosi? Ayo. Ayo sekolah di SMK Kesuma karena banyak jurusannya. Masuk apa tidak? Lulus sekolah dijamin mudah cari kerja, ngono ya. Siap. Oh, dikongkon muni kok siap. Lulus sekolah dari SMK Kesuma dijamin bisa mendapatkan kerja. Contohnya super bego. Wes terakhir terus sih selawatan iso ora? Ayo. Insya Allah. Ayo. Kula lakoni nggih. Ora lakoni ora entuk sarung kok. Sarung kalih napa? Oke. Wes. Apa-apa? Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Tombo ati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Terus. Kaping telu wong kang soleh kumpulono. Iki dekne mbayangno karo nyupir bego iki. Ayo terus ora apa-apa. Kaping papat weteng ira ingkang luwe. Wis pokoke ora nok ora apa-apa. Terus. Kaping lima dzikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni. Mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Tepuk tangan semuanya. Tepuk tangan semuanya. Itulah solawat bego. Top, top. Lho sing penting kan kalimatnya bener ndek nenek. Lagune wis ora patek penting kok. Lagu yo nggih nada dhewe kok. Ya Fahmi ya. Nggih. Lagune gawe nada dhewe. Pun. Nggih. Sarunge paringi. Ayo paringi sarung. Sarunge cap apa ayo. Ngosek Andri. Paringi sarung nggih. Sarunge cap apa? Cap mangga. Nah, berarti dia kan suka ngikuti pengajian saya juga. Buktinya dia tahu sarung cap mangga. Tepuk tangan. Seneng ngaji berarti. Fahmi ki berarti seneng ngaji, seneng solawatan. Tambah hati. Iku lima perkarane. Kaping pisan. Dadi lagune wis kenceng tok wis ora belok-belok blas. Iki sok lek nyopir bego ya ngene lempeng ngene wis. Kon menggok ayo begone leren dijunjung dhisik. Ayo kata-kata sik Fahmi, sarung mangga. Ayo kata-kata. Sarung mangga. Ayo nggih kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Sarung mangga untuk Indonesia. Mun. Iya wis sampun. Saiki sing lucu, Ayo. Sarung mangga, sarung dibuka. Tambah apa? Tambah keluarga. Dadi lek pengen tambah keluarga buka sarung mangga ngono. Nggih. Ya wis, ya wis. Ya Allah ya Karim, insyaallah. Fahmi. Seneng ra lek SMK Disnatalis nggih pengajian ngene iki, seneng ra sampean? Nggih, seneng. Kula seneng. Seneng. Sampean udah mengikuti Disnatalis berapa kali? 2. Oh, 2 kali ini? Iya. 3 pengajian terus? Kemarin ojing together. Terima kasih atas kejujuranmu, tak hargai. Sampean seneng di? Seneng di? Nggih, seneng sedanten. Ah, nih. Astagfirullah, cair cak. Iki bayarane sopir bego sedina. Bayarane sopir bego sedina. Matur suwun. Heeh, Fahmi pinter ya. Top, muga-muga cita-citane terlaksana. Sido cair cah ngobengi info ngopi. Iki nggo ngopi tak tambahi. Nggih, matur suwun. Wis, bathi tok. Masuk iki. Terima kasih. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang siswi ada, yang siswi? Ayo, yang siswi, monggo. Ayo. Ayo itu kasihkan yang siswi, nggih. Top. Kasih aplaus, tepuk tangan, tepuk tangan. Insyaallah. Lho, ngene lho, terampil, kendel, seneng aku. Ayo salam dulu, Adik, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eka Seviana Ramadhani dari kelas 12 TKJ 2. Alamat saya dari Desa Gisengan, Kecamatan Celupak. Panggilannya? Eka. Eka. Nah. Kalau misalnya Eka dipasangin sama Fahmi, cocok enggak ya? Itu murid saya, Pak, murid pramuka. Murid kok sakmono gedene. Bener, bener. Itu gurunya. Oh, guru pramuka. Iya. Ya udah, gimana? Fahmi ini orangnya gimana kalau lagi diajar? Susah buat diatur kalau di kelas. Susah diatur kalau di kelas. Iya. Lu ngono kok ape dadi sopir bego. Eka kelas 12 ya udah. Iya. Mau lulus berarti? Iya. Terus rencananya kuliah enggak? Iya, mau kuliah. Loh kan, Fahmi dengerin. Mau kuliah, udah punya pilihan kuliahnya di mana? Sudah. Di mana? Di UNES sama di Undip. Ah, tak doain mudah-mudahan diterima di Amin. sana. Terima kasih, nanti. Abah. Iyalah, makasih sama-sama, sayang. Iya, tak doain juga lah. Tak doain. Apa? Lah, masa aku harus manggil dia jelek ya, dipanggil yang bagus dong. Saudaranya berapa, Eka? Anak pertama kan? Iya. Ya iya, mesti namanya aja Eka. Kalau anak kedua biasanya Dwi, anak ketiga Tri, anak keempat Four, anak kelima Five. Kalau boleh tahu aja ini Eka keinginannya ke depan, cita-citanya kayak apa, Eka? Mau jadi guru. Guru ya, guru, Iya. guru ya. Iya. Top. Profesi guru ini profesi paling keren. Amin. Kalau lo iya, profesi guru itu profesi paling keren. Yang jadi menteri itu jasanya siapa? Guru. Yang jadi gubernur jasanya guru, yang jadi presiden jasanya guru. Kalau nggak ada guru, bodoh semua orang Indonesia. Maka harusnya guru itu dari semua profesi jabatannya, apa bayarannya, gajinya harus paling tinggi. Harusnya. Semoga amanah, Bah. Oh, berarti guru sini banyak yang nggak amanah kayaknya ya. Amanah, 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 amanah. Sini organisasinya namanya apa? OSIS ya? Bukan? OSIS, Pramuka, Grastama, Irmas. Oh gitu. Ada Irmasnya? Ada. Ah, kalau Eka ikut di pramukanya? Iya. Kelihatan kamu tegas banget. Hati-hati yang mau nikahin Eka ini, hati-hati. Jelas galak ini. Sering disakitin, Abah. Masya Allah. Kelihatan banget. Makanya kamu sekolahnya di SMK, siap menerima kenyataan. Oke, baik. Tuh. Udah, nyanyi aja sekarang. Suaranya kamu bagus kok. Syairnya Abah Pepeling ya. Boleh, terserah. Memang bisa. Insya Allah. Iya, coba kayak apa. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallim alaih. Salatullah salam. Awalnya gimana, Bang? Aku lupa. Sama, aku juga lupa. Maksudnya yang syair pepeling itu yang kayak apa? Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Oh, itu. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya, terus. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Saiki zaman zaman wis akhir, akeh wong kang lara pikir. Eh, wonge ngelumpukno kono sing lara pikir. Maneh, saiki zaman wis akhir, akeh wong kang lara pikir, yen gak ditambani zikir, akhire akale jungkir. Yen gak ditambani zikir, akhire akale jungkir. Monggo sareng-sareng. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Saiki zaman wis edan. Eh, Kak, sak wong-wonge do edan. Eka, Eka, Eka kok hafal syair itu? Iya, sering nonton YouTube-nya Abah. Masya Allah, berarti loh, nggak nyangka, aku bener nggak nyangka. Nggak gampang loh bisa hafal syair itu. Emang sering nonton YouTube-nya apa? Iya, Mulai kapan? Udah lama. Oh, berarti ketut ibu eh. Ibunya suka nonton videonya apa? Iya, suka. Satu keluarga. Ibu aja. Oh, ibu aja. Terus? Oh, bapak cemburu. Iya, sering gitu. Katanya bapak cemburu sama Abah. Makanya Eka kok hafal banget tuh. Nggak gampang loh hafal kayak gitu. Nggak gampang, bener, keren, keren, keren. Oke, udah tak doain nanti diterima di universitas yang diinginkan sama Eka. Terus Amin. cita-citanya tercapai Eka. Amin. Terus nanti dapat jodoh yang solih. Amin. Insya Allah yang bisa membahagiakan dunia akhirat. Amin. Top. Kenapa sih Eka kok pengennya jadi guru? Eka jadi polwan bisa loh. Nggak suka polwan. Oh, nggak suka. Kenapa nggak suka? Nggak suka aja. Nggak suka aja. Terus Iya. terus kok sukanya, kok pengennya kok jadi guru? Biar. Ya biar gitu. Oh, biar gitu. Iya. Nah, ya udah. Ya wes biar gitu. Eka, mohon maaf ya, ini jamnya udah jam 5. Oke. Kenang-kenangan sarung aja biar bapakmu nggak cemburu sama aku. Siap. Kasihkan ke bapaknya. Atau dipakai sendiri, nggak ada yang batik ya? Nggak bawa yang batik. Oh, kamu. Ya udah itu aja nggak apa-apa ya, Kak. Udah nggak apa-apa. Nggak saring itu. Udah, Bah. Hah? Udah. Kata-kata dulu dong, sarung cap mangga. Ayo. Kata-kata dulu, kata-kata dulu. Yuk. Sarung mangga. Kata-kata dulu, terserah mau kayak apa. Ayo, Kak. Ubur-ubur ikan lele, SMK Kesuma harus pilih sarung mangga, Le. Cakep gak? Ya udah. Heeh. Ubur-ubur ikan lele. Fahmi, kamu tadi dapat berapa? Dapat berapa kamu tadi? Loh, lebih. Fahmi emang gitu, Bah. Oh, Fahmi memang Iya. orangnya kayak gitu. Ya udah. Maaf ya, Fahmi ya. Ah, ya udah ini. Dah, Kak, sekedar kenang-kenangan ya sama-sama. Makasih sama-sama. Ayo kasih tepuk tangan untuk siswa-siswi SMK Kesuma. Keren-keren semuanya, keren-keren semuanya. Mudah-mudahan ya, terakhir saya ucapkan selamat dan sukses Dirgahayu SMK Kesuma yang ke-22. Mudah-mudahan ke depan makin maju, makin jaya, terus berkontribusi positif untuk bangsa dan negara, terus menebar maslahah, manfaah dan berkah untuk masyarakat, untuk umat manusia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin.